Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa alladhi an'ama alaina wa hada wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Sadatal habaib wa sadatal ulama al-fudala wal a'izza, para habaib, para kiai, para punyai, para sesepuh, bil khusus fadilatil habib Ali Basurah, mudah-mudahan Allah karuniakan kepada beliau panjang umur, fisihah wa afiyah, kekuatan zahiran wa batinan untuk terus membimbing kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar kita menjadi kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kelak disyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Bupati yang insyaallah sebentar lagi hadir di majelis mulia ini, Pak Camat, Pak Kapolsek Bandan Ramil atau yang mewakili, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, seluruh tamu undangan yang kita hormati, Bapak dan Ibu, seluruh jamaah, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan rahmat, barokah dan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Saya bahagia sekaligus bangga hari ini berhadapan dengan manusia segini banyaknya. Ini manusia semua apa bukan ini? Manusia adalah makhluk yang paling mulia dan dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kula sampeyan iki nek wis didadekno menungso, diuripno ning donya, urip terus gak mati-mati. Jadi kula sampeyan iki nek wis kadung urip, urip terus ora mati-mati. Mesti sampeyan batin legenane kok enek wong mati. Para jamaah, sejatine niku mboten mati namung pindah alam mawon. Innakum la tamutuna bal tungqaluna min daril fana ila daril baqa. Sampeyan kabeh kuwi sejatine ora mati, mung wae dipindah songko siji alam ning alam liyane. Allahumma sholli ala Muhammad. Pancen rencanane Gusti Allah wong ngembak, wong gabusan iki gak cuma didekek tendonyo mawon, tapi dipindah kersane rondok pengalaman. Gusti Allah damel alam niku mboten namung alam donya. Kata sedaya kangge menungso. Wonten namine alam azali. Sampeyan biyen wis tau manggon ten mriko, tapi ora eling. Terus dipindah ten alam roh. Sedaya nate manggen ten mriko, tapi lali. Terus dipindah meleh ten alam rahim utawa alam kandungan. Sedaya ngertos tapi ya ora sadar. Terus dipindah meleh saniki niki ten alam donya. Niki mboten dangu. Sekedap meleh dipindah ten alam namine alam barzah utawi alam kubur. Jenengan nate kepireng alam kubur nggih? Masa sampeyan ora pengin jalan-jalan mriko? Alam kubur niku sami kalih alam donya. Mirip, cuma luweh jembar, luweh luas, luweh ombo. Sampeyan nek bandingno ambane alam kubur dibanding alam donya,
niku podo karo banding no ambane alam dunya dibanding alam kandungan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan saiki wis manggon ning alam dunya, krasa amba, krasa jembar. Sampeyan saiki ningali alam kandungan, ketok cilik, ketok ciut. Nggih napa nggih? Benjang nek sampeyan wis manggen ten alam kubur, ten mriko krasa amba, krasa jembar. Benjang jenengan ningali alam dunya niki ketok cilik, ketok ciut. Koyok saiki jenengan ningali alam kandungan. Ibu bapak, alam kubur niku penduduke kuwatah. Para nabi, para rasul pun ten mriko sedaya. Wali-waline Gusti Allah pun kathah sing ten mriko. Rejong, kapan-kapan zaman mesti ngerti. Boten dangu kok. Ha sing guyu ketoke delok engkas. Halo. Pancen nek cara sejarah kula sampeyan ki asline bangsa halus. Dadi sing teko sakmene akeh iki makhluk halus. Rupa roh. Roh niku dilebokno ten kandungane ibu. Sing lebokno sinten? Kok bapak? Nggih Pak, sampeyan sing lebokno. Ndek carane piye aku duduhno. Sing nglebokno malaikat. Lha apa karepe malaikat? Mboten. Diutus Gusti Allah. Kula sampeyan dadi menungsa iki dudu karepe malaikat. Dudu karepe bapak, dudu karepe ibu, dudu karepe mbah, dudu karepe dulur, dudu karepe tangga. Ya dudu karepe dhewe, tapi nderek program pusat yaiku kersane Gusti Allah. Allah sing gadah karep kula sampeyan didadekno menungso. Mulane Allah tanggung jawab nyukupi kebutuhane menungso. Selama iku bernama kebutuhan mesti cukup. Cobi kula tanglet. Sapa sing rumangsa kebutuhane ora cukup? Ngajung. Janji niku kebutuhan mesti cukup. Lah sampeyan kadang-kadang rumangsa ora cukup niku sanes kebutuhan, tapi kepinginan. Lah kepinginanmu kakean. Halo. Halo. Pokoke nek kebutuhan mesti dicukupi dening Gusti Allah. Urip nang donya iki masalah rezeki kaya wong diundang selametan. Sampeyan nek diundang selametan ra usah mikir berkat. Berkat ki urusane sing ngundang. Pokok sampeyan teko mesti kebagian berkat. Nggih napa nggih? Sing penting lungguhe aja pindah-pindah. Bingung no panitia. Sampeyan nang donya iki ana sing ngundang. Sing ngundang sugih, sing ngundang ilingan, sing ngundang Gusti, sing ngundang Gusti. Mesti sampeyan angsal jatah rejeki. Halo. Halo. Mulane kula sering matur, wong sugih karo wong melarat kuwi jane padha wae. Mesti ana sing protes, ya ora padha. Biasane sing protes wong melarat. Maksud kula padha-padha tanggungane Gusti Allah. Wong sugih tanggungane Gusti Allah, wong melarat ya tanggungane Gusti Allah. Bedane wong sugih niku jatahe wis dikekno, wis digawa dhewe dhewe. Lah nek wong melarat niku rezekine urung dikekno kabeh, isek digawakno. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis bu ndelok aku wae rasa ndelok sing nyuguhi ngombe. Dilanjut mboten? Nek wong sugih
rezekine wis dikekno, wis digawa dhewe. Lah nek wong mlarat, rezekine isih digawakno. Umpama iso milih, sampean milih ndi? Digawakno napa nggawa dhewe? Nah, iki bedane wong pinter karo wong ra patek pinter. Nek wong pinter senajan apa-apa duwe, apa-apa akeh, moh kon nggawa dhewe. Seneng digawakno. Mulane wong pinter niku juarang usung-usung bongkotan, ngereti gledekan. Jarang sing senengane brotong-brotong niku wong bodoh. Delok to, nek wayah rombongan-rombongan ziarah ngono kae. Wong pinter paling ya muk nggawa ATM, selempetno dompet, ngono ae. Tapi nek wong bodoh ya rantang, ya tremos. Ya ote-ote, onde-onde, gedang goreng, bontot sego. Nggih napa nggih? Mulane lek kapan nenek rombongan-rombongan wong senengane kok brotong-brotong apa-apa digawane kabeh kuwi tengere wong. Wes tak terusno ceritane. Kula sampean ki asline roh dilebokno ten kandungane ibu. Terus roh niku dibungkus kulit, dibungkus daging supaya ora brodoli, dicancang nganggo otot, supaya orang limpruk dikei ragangan rupane balung, mulane iso ndegek, iso ndetheng mergo enek ragangane, supaya ora bosok dikei getih, supaya iso obah diampiri nyawa mulane urip. Padha karo lampu, supaya urip diampiri setrum. Engko nek kontrakane setrum wis entek lampune. Ngono. Lah wong ngembak, wong gabusan ya ngono, supaya iso urip diampiri nyawa. Engko nek kontrakane nyawa wis entek, wong ngembak, wong gabusan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangke nek kira-kira wis sempurna pembentukan pembungkusan. Marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum Bapak Haji Arif Rohman. Nggih, alhamdulillah. Bupati Kabupaten Blora, bupati ganteng, bupati keren, tepuk tangan. Alhamdulillah belum sampai 3 tahun beliau memimpin Kabupaten Blora, perubahan Blora sudah luar biasa. Tepuk tangan untuk beliau. Belum genap 1 periode Blora wis koyong ini. Apa maneh nek beliau jadi 2 periode? Insyaallah Blora makin keren, Blora makin maju, Blora makin barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Didukung nggih. Ikhlas. Dipilih nggih. Ikhlas. Najan ora enek duwike ikhlas. Wis akad. Kapan ra enek duwike ra gelem nyoblos lambemu abuh. Lho kok sampeyan melanggar kata-katane dhewe kok. Nggih. Nggih. Didongakne Pak Bupati, muga-muga panjang umur, sehat walafiat, diparingi selamat, diparingi kemampuan saged membangun Blora ke depan lebih maju, lebih baik, lebih barokah. Amin Allahumma. Pun kula terusaken sik, Pak Bupati kersane istirahat, mangke tengah-tengah pengajian Pak Bupati tak aturi sambutan karo tak aturi sarung cap. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun Bu, nek kira-kira pembentukane niki wis rampung, terus dipindah ten alam donya, teko kandungan, pindah no alam donya, wonten sing ngetokno. Sing ngetokno sapa? Kok ibu. Napa ibu saged ngetokno? Ayo sing meteng rong wulan saiki jal nang tokno.
Umpama ibu kok iso ngetokno, ya sak wayah-wayah, sak karepe meteng lagi seminggu, alah wis pegel. Raiso. Lah nek ibu iso ngetokno kan sak karepe meteng rong wulan ya kenek, telung wulan ya kenek sak karepe. Mergo raiso manut tatanane sing iso sing ngetokno Gusti Allah. Tapi ana sing ngeden. Sing ngeden sapa? Lah nek kuwi bener. Saman ki ra iso ngetokno, Bu. Sing ngetokno Gusti iso mumenget. Lara mboten? Nang kok bolak-balik. Sapa ngomong enak? La haula wala quwata illa billah. Omonganmu iki gak bahaya ta? Wes, terus dipindah ten alam donya. Sakniki niki. Nah, alam donya ki asline alam gaib. Masa sih? Dikandani kok masa sih? Gayane wong gabusane nganggo sih-sih. Omam londi. Hah? Lha ndoplang ayo padha wae. Mosok to piye? Atik gayane masa sih? Lha ngene iki lek dikandani, alam donya iki asline alam gaib. Biyen sampean nalika sekno kandungan, alam donya iki alam gaib. Begitu saiki sampean pindah ning alam donya, wis gak gaib maneh. Donya wis dadi alam nyata. Understand? Sementara saiki alam kubur iki se alam gaib kanggo sampean. Sok lek sampean pindah rono, alam kubur wis gak alam gaib maneh, wis dadi alam. La haula wala quwata illa billah. Wong gabusan ki ayu-ayu kok oon yo. Dek rungokno to rungokno. Biyen sak kok urung tau piye to. Ya nang budal sik. Biyen sampean nalika sekno kandungan, alam donya iki alam gaib. Begitu sampean saiki wis pindah no donya iki, wis gak gaib maneh. Saiki dadi alam nyata. Sementara alam gaib apa alam kubur saiki isih alam gaib kanggo sampean. Sok lek sampean wis pindah rono, alam kubur wis dudu alam gaib dadi alam nyata. Dilungkas kok gak suwe. Apa mana kudu ngabang kuwi? Wes teko kandungan ten alam donya ana sing ngetokno yaiku Gusti Allah, tapi ana sing ngeden yaiku ibu. Ayo jawab. Teko alam kandungan ten alam donya sing ngetokno Gusti, sing ngeden. Nah, semono uga teko alam donya pindah ning alam kubur ana sing ngetokno ya ana sing ngeden. Sing ngetokno sapa? Gusti Allah. Sing ngeden kok ibu malah baleni baleni ngene diarani oon nesu. Jajal tak latih kecerdasanmu. Teko alam kandungan pindah alam donya ana sing ngetokno ana sing ngeden. Sing ngetokno sapa? Gusti Allah. Sing ngeden sapa? Ibu. Bener. Nah teko alam donya ning alam kubur ya ana sing ngetokno ya ana sing ngeden. Sing ngetokno sapa? Gusti Allah. Sing ngeden sapa? Kok iso ibu meneh? Ternyata malah Pak Anwar. Ngopo aku ngeden? Ternyata sing ngeden awake dhewe dhewe. Kula sampean ki sok bakal ngrasakno ngeden ngetokno roh. Mulane Imam Ghazali gambarno wong urip nang donya iki kaya wong wedok meteng riwariwi gembol bayi. Engko nek wis wayahe ngeden ngetokno bayine. Lah kula sampean urip nang donya iki riwariwi gembol roh.
mendeh mendeh. Engko nek wis wayahe bakal ngeden ngetok noroh. Lah sing dadi masalah nek niki Bapak Ibu. Wayahe kula sampeyan ngeden ngetok noroh niku gampang nopo angel. Loro nopo mboten? Halo. Mulane mergo kula sampean ra ngerti tak kei ngerti. Nek rencanane Gusti Allah wayahe kula sampeyan ngeden ngetokno roh niku digawe gampang. Iku rencanane Gusti Allah, pokok sampean nurut. Mergo Gusti Allah niku seneng sing gampang-gampang. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Gusti Allah niku seneng sing gampang-gampang, mboten seneng sing angel-angel. Yassiru wala tu'assiru. Gawe yen gampang, aja gawe angel. Sapa wonge gampangno urusane sedulure, mongko urusane dhewe bakal digampangno Gusti. Tapi sapa wonge senengane angel-angel urusane sedulure, mongko urusane dhewe bakal diangel-angel karo Gusti. Tolong perhatikan ya. Sampean urip niki nek pengin urusan napa-napa gampang, gampangno urusane wong liya. Siapa yang memudahkan urusan orang lain, maka urusannya akan dimudahkan oleh Allah. Alhamdulillah. Tapi siapa yang suka mempersulit urusan orang lain, maka urusan dia akan dipersulit oleh Allah. Mulane ngapunten Pak Camat, lek enten warga ngurus KTP aja dipersulit. Warga ngurus sertifikat tanah Pak Bupati aja dipersulit. Pokok nek Pak Bupati urusane warga dipermudah, insyaallah urusane Pak Bupati dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Pak Camat kok gampang no urusane masyarakat, insyaallah urusane Pak Camat ya didamel gampang dening Gusti Allah. Paham? Paham? Siapa ngomong rayu? Gak. Gak. Halo. Halo. Dilanjut. Kinek rencanane Gusti Allah wayang ngeden ngetok noroh niku digawe gampang. Allah niku seneng sing gampang-gampang. Ibadah yang ngono, urusan ambek Gusti Allah niku gampang kok, Bu. Luweh angel urusan ambek uang, nggih napa nggih? Contoh, bapak sampean salat, pokok nutup aurat, angger udel mengisor, dengkul mendhuwur ketutupan, wis diterima ambek Allah. Sampean madhep Gusti Allah, sarungan tok, ngepir sarungmu. Sing penting udel mengisor, dengkul mendhuwur ketutupan, diterima ambek Gusti Allah. Senajan sama ora klamben, ora kaosan. Sarungan tok, jajal sampean madhep Pak Camat. Ojo klamben, ojo kaosan, sarungan tok. Diterima mboten? Tibake urusan ambek Pak Camat iki luwih angel timbang urusan ambek Gusti. Urusan ambek menungso iki gampang kok. Eneng maling, ndi mang malinge? Oh nyelempetno kono kae. Nyolong, ketangkep, dilapurno polisi. Terus malinge taubat, gek taubatan nasuha. Ya Allah, kula tobat, Gusti kula tobat. Diterima karo Gusti Allah, senajan kembaleni neh. Halo. Pokoke taubatan nasuha diterima ambek Gusti Allah. Penak kok urusan ambek Gusti Allah. Tapi apakah pemeriksaane karo polisi dihentikan? Mboten. Pak polisi kula tobat, Pak polisi kula kapok. Saestu kula taubatan nasuha. Terus diculno, dibebasno, urusan dihentikan? Mboten. Pancene urusan ambek polisi iki ruwet. Ruwet. Wis ditekakno saksi, digoleki barang bukti. Lho, padahal sing dicolong apa? BH.
Lho kowe nek wis masuk laporan ya jangan salahkan polisi melaksanakan tugas kok tetep dilanjut. Ngono lho. Oke, ketara tahu kayak ketoke kae. Halo. Lha nek urusan ambek Gusti Allah ki gampang kok. Sampeyan lunga adoh nanggone kono Semarang, lungamu nyapa blonjo. Wis salat zuhur asline papat. Ya wis loro ae. Alah mbok rangkep ambek asar rapopo. Zuhur loro, asar loro, rapopo. Gusti Allah ki gampang. Tapi urusan ambek uang iki angel, ngene apa mboten? Kadang wis dindumi dhuwit ora gelem nyoblos kok. Konggone calek kae tampani, dikei calek kae tampani, dikei calek kae. Dikei calek kae. Kei calek kae. Apa dicoblos kabeh? Sing mbok coblos pira? Sing banter sing mbok coblos pira? Satu, Mas. Lek kowe dikei calek sak pirang-pirang duwe tampani apa ora? Sing dicoblos pira? Satu, Mas. Halo. Ngono kuwi gak ya ruwet urusan ambek uang. Halo. Halo. Nek urusan ambek Gusti Allah iki gampang. Mulane ibadah ambek Gusti Allah iki kon nglakoni sing gampang-gampang lakoni. Sing angel tinggal wong angel kok. Kowe nek iso garap, ra iso. Tinggal ra iso kok. Sopo sing ngongkon garap ra iso? Ra iso kok dikon garap, salahe sing ngongkon. Nggih, mboten? Urusan ambek Gusti Allah kaya bocah sekolah. Saman tahu sekolah napa mboten? Sama nanti sekolah mboten? Lha kok saiki kok ora dadi apa-apa. Biyen sampean sekolah wayah ujian mesti karo gurune diomongi ngene. Anak-anak kerjakan soal yang gampang-gampang dulu, yang mudah-mudah dulu. Sing angel-angel keri. Sing angel-angel pikir keri. Sing gampang-gampang sik digarap. Lah ngoten nggih? Wah niku bener gurune. Soale napa? Waktune ujian kuwi terbatas. Aja sampai sampean mikir soal sing angel urung karuan iso nggarap waktune sela entek akhire ra entuk biji. Tapi lek sampean gelep nggarap sing gampang engko bijine lumayan gampang garap angel tinggal ngisore angel tinggal ngisore gampang garap angel tinggal gampang garap angel tinggal nek waktune isek sing gampang-gampang wis bar kabeh baru mikir sing angel pikir iso garap ra iso cerdas bijine akeh nggo nggih lah kok eneng murid garap ujian sing dipikir soal sing angel sing gampang-gampang ditinggal petentengan mikir soal sing angel soal siji rong karuan iso garap waktune sela entek ra entuk biji nggih to zaman ibadah nang donya yang ngono sing gampang garap ayo to jawab sing gampang sing angel kurang semangat sing gampang angel aku teko jawab salat angel napa gampang? Ha, garap. Gampang, terima entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut. Angele nondi salat? Pokoke angger gelem entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut. Engko salam yo gobek-gobek. Garap wong gampang kok. Kowe ora kuat ambek ngadeg, lungguh ora kuat. Turu miring madhep kiblat, ora kuat lumah-lumah. Sentak sentuk ngene. Ngobahno sirah wis ora iso, alah ketep. Nganggo kedipan iki lho. Ora kuat wis karek mloro ae. Garapno ati. Lah nek ora iso baru ijolno beras. Mergo gampang, aja mek sing wajib tok ya tambahi salat-salat sunah, ngoten nggih. Nggih.
Poso, angel tuh gampang. Gampang karek ngempet ramangan ra ngombe ra ngonoan ngono tok kok. Nek awan nek bengi ya oleh kok. Nggih napa nggih? Agar apa gampang. Mulane aja Ramadan tok, tambahi poso-poso sunah. Ngono lho, nggih? Ya Tarwiyah, Arafah, Tasu'a, Asyura, poso Rejab. Ya paling boten poso Senin, Kamis. Garap wong gampang. Nek kaboten dibagi ngono kok. Bapake sing Senin, ibuke sing Kamis. Dadi angger dina Senin bapake nyenen, angger dina Kamis ibuke. Heeh. Halo. Ayo to, ngaji gampang napa angel? Gampang. Ana pengajian budal, ana pengajian budal, ra bondo kok. Gampang angele opo sing penting budal ra paham ra masalah wong wajib ngaji ra wajib paham wajib ngaji ra wajib aku ora kaget ning ngene iki enek sing ra paham rumangsane ning sakmene kae paham kabeh keteranganku ya ora blas eneng sing ket mang ndelok aku metenteng tapi ra mudeng wonge nganggo klambi ireng. Iya sengaja kapelan sampe aku. Mudeng tekan ndi wong, dianya bukan dengerin kata-kata aku tapi bayangin aku. Pokoknya enek pengajian budal, enek pengajian gampang kok garap, nggih. Takon meneh wiritan angel napa gampang? Gampang anger ngobano lambe. Kowe nger lambemu mengecemes. Pemane karo nyekeli tasbih malah pewenak nggo pancingan wer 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 sulastri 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 wer sundari sundari wer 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 selawatan angel napa gampang sing banter selawatan angel napa gampang garap eneng selawatan mangkat eneng selawatan mangkat eneng selawatan mangkap ra iso selawatane sing penting mangap mangap katut sampean. Ambek habibe metenteng. Rukut aina ya syauqan wa li thayyibat dzarfata ishqan. Saman ra iso. Nyantol syafaate, nggih. Pokoke sing gampang garap, nggih. Hoi. Paham mboten? Ah, haji gampang napa angel? Angel ojo pikir tiwas njepluk potongan ora gablek duwe wis aman ora iso nggarap ya aja digarap tetanggaku wis budal lah aku piye kowe petentengan mikir pengen haji akhire ora ko bersolat ora ko bersih gampang-gampang rambok garap perkara petentengan gengsi isin karo tangga wedi kalah saingan karo tangga lho tangga duweke akeh lho dirimu utangmu kok sing akeh wis aja pikir rasa garap kuwi angel paham malah penak sampean Pak sampean ra ndek duwe sampean melarat tiap minggu iso kaji sampean Jumatan Haijul Fuqara kuwi kajine wong fakir seneng sing melarat oh berarti gelek aku kajine ambek wong kae. Jelas to. Bupati le lagek ping pira Mas? Pisan apa pindho Mas? Oh, lagek ping bupati lagek ping 3 kajine. Sampean rangitungi angger minggu kaji. Ngenalane apa pamit, Dik, aku budal kaji sik. Paham mboten? Pokoke sing gampang-gampang garap, sing angel. Nah, sebelum saya lanjut kita beri kesempatan kepada beliau, bupati kita. Bupati yang sangat ganteng dan berbobot. Bobotnya 3 kali lipat Habib Ali. Yang, wah keren, luar biasa. Saya saja misalnya kok jadi Mas Arif ya, jadi beliau. Kondandani Kabupaten Blora sing asale ra karo-karuan dalane ra sanggup aku. Lah ya mangkane rungokno sik to, rungokno sik to. Urung 3 tahun wis akeh sing dibangun dalane. Le, yo gentenan. Woi. Wes,
ben dijelasno, sampean rungokno to. Bloro ki anggitmu ning doplang tok. Anggitmu bloro ki ning gabusan tok. Gantian. Soale ngeten, Bu. Bloro aja mbok padakno Bojonegoro. Bojonegoro duwe sak pirang-pirang. Lem Bloro ki kabupaten melarat asline. Gablek opo? Iki lek asli wis akeh disuplai, akeh disuplai dana teko nggone Bojonegoro. Lha iki ora disuplai dana mosok eneng jembatan kuwi. Jembatan kuwi sing bondo Jenegoro. Bupatimu karek tanda tangan tok ngene lho. Iso. Ki aja sangingane pinter-pintere lobi Pak Bupati, ora enek jembatan kuwi. Mikir to mikir. Bloro iki sakmene ambane mungelane lemuk sak periode, yakin ora bar garap Bloro. Kudu dua periode, oke? Wajib dua periode, oke? Lah sampean kok nek milih sing anyar, tambah ra cetho, tambah ra dunung, programe morat-marit neh dalanmu tambah ra karo-karuan. Soale dandan-dandan maneh, gawe program maneh, tambah ruwet. Makanya terus noai, nek pengen, oke? Monggo mas, wes tak kampanye noi, jangan rasa kampanye, sakuai seng kampanye, caleg PKB seneng eh, nambahi, merah nambahi orang arah dadi ya, Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora sopan nonton yai ngatek kula. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Engkang kita takdimaken idola kita semua, kiai kita Kiai Anwar Zahid yang keren ya. Jadi beliau ini levelnya udah internasional, Bu. Taiwan, mana Taiwan yang nonton? Nah, ini pasti Taiwan juga nonton, Korea dan sebagainya. Kita doakan beliau sehat selalu, nggih. Selalu diberikan kesehatan sehingga bisa membersamai kita terus dalam rangka untuk kemaslahatan umat di seluruh dunia ini kelasnya beliau. Habib Ali yang saya tatimkan dan para kiai yang lain yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Pak Camat beserta seluruh Forkopimcam, Pak Kades beserta seluruh perangkat dan juga seluruh jamaah yang saya cintai dan saya banggakan. Alhamdulillah saya merasa senang bisa ada di gabusan. Mana jalannya yang belum baik? Bang Klean terus mana lagi? Ngelebak. Jenengan ganjarannya yang paling akeh Bu, yang dalannya saya rusak ya. Nah, sabar ya. Tapi dosane kula kalong terus. Soalnya dirasani, bupatine sapa idalane saya elek. Nah, insya Allah sabar ya. Jadi tadi Pak Yai menyampaikan bahwa kita ini memang bertahap baru 2 tahun ini sudah habis 450 miliar. Itu pun belum menyentuh semuanya, nggih. Nah, ini insya Allah tahun ini kita lanjutkan lagi. Mohon doanya agar nanti kita insya Allah akan bangun semuanya. Tapi bertahap, nggih. Nggih, saya menyadari saudara-saudara kita yang di Bangklean, Kepoh dan sebagainya belum menikmati jalan yang baik. Nah, oleh karena itu ini Kecamatan Doplang harus punya wakil rakyat ini, caleg-caleg ini yang akan nyalek ini semoga nanti bisa membawa aspirasi masyarakat jati nggih. Jadi mohon doanya semoga kita selalu bisa memberikan kebijakan yang maslahah manfaat untuk umat nggih, bangun jalan termasuk juga bangun pendidikan keagamaan untuk pendidikan madrasah diniyah TPQ dan sebagainya. Kita berikan insentif untuk guru-guru madin dan juga ada perda pondok pesantren dan juga ada beasiswa untuk anak-anak kita yang mau kuliah yang berprestasi. Nah, semua kebijakan ini tentunya tidak bisa saya laksanakan, mohon dukungan doa dari panjenengan semua nggih. Nggih, insyaallah
Semoga Blora ke depan akan semakin maju. Baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Nggih. Angsal dunyane, angsal akhirate. Kalau kita menika untuk gabusan, ini sedekah bumi semoga menjadi desa yang makmur nggih. Maju, unggul dan menjadi desa yang percontohan di Kecamatan Jati menika. Matur suwun untuk semua panitia, Pak Kades beserta seluruh perangkat atas kegiatan yang sangat luar biasa ini. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Pak Bupati, mudah-mudahan target-target yang sudah direncanakan oleh beliau ke depan bisa terrealisasikan. Biinnillah, amin, Allahumma, amin, Allahumma. Nenek, muka, kamu sini. Ini kamu sini. Sini, tak kasih sarung. Mau enggak? Mau enggak dikasih sarung? Hah? Mau enggak? Hati-hati, gak katoan. Bisa. Namanya siapa? Rendra. Hah? Rendra. Namanya siapa? Rendra. Rumahnya mana? Tunggong. Undi? Tunggong. Tunggong, sekolahnya kelas berapa? Satu. Hah? Satu. Kelas satu apa? SMP. SMP? Ucili oh SMP. Bener kamu kelas satu SMP? Iya. Berarti Qur'annya sudah khatam? Belum. Sampai juz berapa? Satu. Masa baru juz satu? Udah sunat apa belum? Udah. Oh sudah. Hah? Bener sudah. Kamu kenal sama Pak Bupati enggak? Kenal buatan? Buatan Pak. Namine sinten Pak Bupati? Pak Arif. Oh, Pak Arif kenal ngono kok mboten. Kamu pengen jadi bupati apa enggak? Pengen, Pak. Oh, pengen. Kalau pengen berarti sekolahnya harus rajin. Nggih. Kalau pengen sekolahnya berarti harus rajin. Kenapa kamu kok pengen jadi bupati? Biar memimpin Blora, Pak. Nah, ya. Nanti kalau kamu memimpin Blora, cita-citamu apa? Yang kamu perbaiki apa? Terus yang kamu rencanakan Blora seperti apa? Coba. Ayo. Bangun rumah, Pak. Bangun rumah, rumah sapa sing mbok bangun? Rumah saya, Pak. Oh, berarti nanti kalau kamu jadi bupati pertama bangun rumahnya sendiri. Iya. Terus rumahnya warga nek elek-elek piye? Rubuhno, Pak. Rubuhno. Terus bari bar dirubuhno terus siapa, ya, Eh, sik to, liyane meneng. Aku ra takon sampean. Aku takon iki, tolong yang lain diem biar ndak kacau. Omah sing elek-elek rubuhno, Pak. Nek bar rubuhno terus diapakne? Meneng. Iki jenenge sampean ora mencerdaskan. Bocah tak panggil ngene iki, tak didik mandiri, tak didik biar berpikir gitu loh. Ojo dipancing. Terus bar dirubuhno diapakne? Bangun lagi. Nah. Nganggo duweke sapa? Negara. Oh, duweke negara. Eh sampean muni negara kok alun-alun ngono. Sampean wedi ya? Wedi bubuhan. Wedi sapa? Bubuhan. Hah? Loh. Sampean nek muni duweke sapa? Negara. Kok wedi? Sampean wedi apa? Bubuhan. Wedi bubuhan piye maksudnya? PDI, Pak. Hah? PDI, Pak. Sapa kuwi? Kedinya apa maksudnya? Eh, kowe wedi ambek kowe. Rasaut nek Pak Bupati apa? PKB. Ya supaya piye mang baleni. Pak Bupati, semoga dalannya diperbaiki. Nah, terus. Biar bisa jalan-jalan. Cepat, Pak. Hah? Biar bisa jalan-jalan cepat wis. Oh. Nek jalan-jalan biar bisa cepat wis. Nggih. Nek budal sekolah ya wis. Cepet ae Pak sekolah. Oh, sekolah cepet. Wis apik dalane, Pak. Lho iki kan wis apik dalane. Jalan kunduran yang jelek, Pak. Oh. Bilangi Pak Bupati. Matur. Matur. Ora penting. Sing penting di jalan anu niku lho, Pak. Ya wes kuwi sok didandani. Nah, kan kamu nanti jadi bupati.
Iya, Pak. Hah? Iya. Makanya sekolah sentenanan, nggih, supaya bisa membangun Kabupaten Blora. Blora yang agamis. Tapi ngaji ini kok lagi tujuh siji? Jarang ngaji, Pak. Loh, kenapa kok jarang ngaji? Main, Pak. Main, mondok ya? Gak kerasan, Pak. Gak kerasan, ya dipaksa latihan, terus suwe-suwe kerasan. Terus pernah berarti gak kerasan? Udah, Pak. Pernah? Pernah. Terus gak kerasan? Iya. Kenapa kok gak kerasan? Ya gitu, Pak, sumpek. Sumpek, nek ngomah nge-game terus ngono. Nggih, Pak. Mondok. Ya wis engko nek bar kelas 1, kelas 2 ne mondok ya. Bismillah. Bismillah. Nah, ya. Lan iki Pak Bupati sudah di bupati soalnya gek pian mondok. Sekolah ambek mondok. Lah sampean gak mondok sampean ra iso dadi bupati. Mondok di mana iki, Pak? Nonggonku, gratis, ora usah bayar. Dekat ya, Pak. Bae kula nggih Bojonegoro. Bojonegoro etan kok. Nggih. Terus? Lah iya mondok ya. Siapa mau namanya sinten? Rendra. Wes, matur suwun nih. Sarung cap mangga. Mantap. Mana diulangi? Sarung cap mangga. Mantap. Wes leh 200 kok. Nih sampean. Sampean mriki jenengan. Oh ya Salim. Salim Pak Bupati, Salim Habib sik. Awas. Pak Bupati. Ibu kae. Ah, mriki. Afwan, Pak. Halo. Om operator. Halo. Lo. Ha. Om operator. Halo. Ojo medit to ambek mic. Halo. Halo. Asmane sinten Bapak? Pak Samidi. Hah? Samidi. Lanang kok Samini. Asmane sinten jenengan? Petne. Namine. Nggih, nami. Samidi. Oh, Samidi. Daleme pundi? Tempat mriki. Oh, mriki. Mriki. Pun harapane jenengan kali Pak Bupati napa cobi matur. Wau lah anak-anak, saniki kakek-kakek bapak-bapak. Monggo harapane jenengan kali Pak Bupati napa? Tapi harapane nggih dalane, Pak. Hah? Nggih dalane diperbaiki. Dalane diperbaiki. Kuwi mau wis Rendra mau sampean saiki liyane dalan. Menurut jenengan Pak Bupati niki sae napa mboten? Nggih sae. Sae. Programe kirang nopo menurut jenengan kirang nopo kersane enten wong ini lho kirang oh berarti orang ana kekurangane berarti mboten enten nggih ya enten bupati dudu malaikat tok napane bantuane tepat terus wis nyoh. Pun matur suwun tak paringi sarung. Aku ngesakno sampean muwepetno kene, tapi ra patek cetho. Penak cah cilik kok ndek rene. Kowe arep sarung terus sampean? Purun Le. Purun sarung mboten? Purun sarung mboten? Purun. Namene sinten? Mahmud. Sing banter. Namene sinten? Mahmud. Mahmud. Daleme pundi? Ngembak. Oh, ngembak kene. Sekolah kelas pinten? 6. Kelas 6. Benjing cita-citane pengen dados napa? Mboten ngertos. Saman pengen jadi apa? Polisi, tentara, dokter, bupati, ayo. Kiai. Hah? Kiai. Kiai. Kenek apa kok pengen jadi kiai? Ayo. Ben iso pengajian. Hah? Ben iso pengajian. Oh, ben iso pengajian. Nek wis iso pengajian? Entuk duwe akeh. Jere sapa nek pengajian entuk duwe akeh? Mboten ngertos. Nah, yuk ngaji, nggih. Ngajine ten pundi? Mpun Quran apa dereng? Mpun. Juz pinten? Papat. Juz papat? Nggih. Ayo coba. Wis juz papat?
Tenan. Ayo cobi baca surat Al-Qadar, bisa ndak? Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Bisa ndak? Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah, makanya salah satu programnya Pak Bupati, salah satu programnya Pak Bupati, makanya ya berosot nggih. Ora duwe langsung berosot ngene. Jan bocah saiki. Ketok duwe langsung berosot. Salah satu programnya Pak Bupati, lulus SD MI harus sudah bisa baca Al-Qur'an. Loh, ketambahan maneh? Telu olehmu. Ayo maca maneh saiki. Loh, ini insyaallah programnya Pak Bupati. Kalau enggak belum bisa baca Al-Qur'an, ijazahnya ditahan yang usia SD MI yang agamanya Islam. Jadi ini program yang luar biasa, mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, aduh waktune iki gak ngatasi iki nak. Sampean sempinter nggih? Sekolahnya kelas berapa tadi? Kelas 4. 6. Oh, kelas 6. Kelas 6. 5. Oh, kelas 5 mau naik kelas 6. Udah bisa kok baca Qur'annya kok. Pak Bupati namanya siapa? Mboten ngertos. Berarti kayak duwe kok mboten ngertos namine. Pak Arif Rohman. Siapa namanya? Pak Arif Rohman. Pak Arif Rohman. Mana? Pak Bupati namanya siapa? Pak Arif Rohman. Pak Arif Rohman. Oke, didoakan ya Pak Bupati ya. Oke. Kamu bisa sholawatan enggak? Mboten. Mboten, insya Allah. Masa sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak bisa. Terakhir. Doa doa masuk toilet. Mboten hafal. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi. Enggak bisa. Mboten apa. Lah berarti sama nek masuk toilet langsung mlewayu lungguh prok cret ngono. Minta nanti minta diajari doanya ya. Kalau doa mau tidur, ayo. Bismika Allahumma ahya. Bismika amun. No, insya Allah. Doa keluar rumah. Bismillahi tawakkaltu. Bismillahi tawakkaltu. Alallah. Alallah. La haula. La haula. Wala quwata illa billah. Ah, dihafalkan ya. Dihafalkan ya. Ya udah, mohon maaf Bapak Ibu waktune nggih. Nah, wis oleh dhuwit pira mau? Napa? Lah dhuwit pira jenengan? Sampeyan lah angsal yatra pinten wau? Mboten ngerti. Lho. Mbok delek endi dhuwite mau? 1 2 3 sek ditambahi maneh 4 akeh men olem. Ayah ibu masih ada dua-duanya? Hah? Ayahe gak ono? Oh, ibu ama ibuke masih. Ayahe gak pundut? Wakeh paron sing nyuluk sampai anakku kok. Saman saiki oleh berapa iki? Terus abah diparingi piro njajal tul? 1 2 3 4 5 6. Ayo aku dibuwi piro? Baleni piro aku? Wes sing separo aku ya. Nggih. Nggih. Wes wis nemedun. Sampean telu aku telu ya. Nggih. Deal. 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 Ikhlas. Ikhlas. Tenan? Tenan. Kok tok omah nangis? Mboten. Tenan? Tenan. Sampean 300, aku 300 ya. Nggih. Tenan? Tenan. Nggih. Ya wis, wis nemudun. Wis, matur suwun.
Lho kok mau medun? Lagi ngitung. Lagi ngitung. Mau sampean ngitung, mau oleh 6 kok karek 3. Terus karepe sampean? 3 apa 6? 6. Hah? 6. Lho jare wis deal. Ya wes gak adike paringi ya. Nek tak tambahi, tak tambahi. Lho nek wekku nanti wekku. Ngene ngene ngene. Wes. Yo siji ae kakehan cah cilik ora oleh duwe akeh-akeh. Ae wes. Matur suwun. Pak Bupati. Matur suwun. Mugi-mugi Pak Bupati panjang umur, sehat, saged, mimpin, mluro, langkung sae. Matur suwun. Salek-salek. Salek-salek. Sing sampun maringi dhuwit kula. Sing sampun maringi dhuwit kula. Ah, lek urusan dhuwit lu lancar pokoke. Matur suwun Habib Ali. Matur suwun Habib Ali. Habib Ali. Mugi-mugi kula tangsal barokah jenengan. Ampun, amin, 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 amin. Wes keren, matur suwun. Hah? Wes tuwek-tuwek melok maju kok. Mah. Ibu bapak, pun nek empun ngeten, ten donya niki tugase kula sampean dikengken dadi wong apik. Lah salah satu cara supaya dadi wong apik, manut tatanane Gusti. Manut tuntunane Rasulullah, manut tatanane negara. Niku hukume nggih wajib. Manut tatanane negara sehingga kalau sampean dibimbing kayak ngeten iki lho. Nyapa sampean dikongkon selawatan, diajak selawatan. Ngene iki tujuane supaya alon-alon engko watak-watake Kanjeng Nabi, sifat-sifate Kanjeng Nabi meresep ten kene atine kula njenengan. Amin Allahumma. Mulane sapa wonge ngakeh-ngakeh maca selawat niku engko alon-alon, alon-alon ketularan sifat-sifate Kanjeng. Eh, rungokno to, rungokno to. Sapa wonge ngakeh-ngakeh maca selawat, engko alon-alon sifat-sifate Kanjeng Nabi niku nempel ten panjenengan. Alon-alon kok ketularan sifate Kanjeng Nabi. Alon-alon kula sampean kok ketemplekan sifat-sifate Kanjeng Nabi. Walek wis ketempelan sifate Kanjeng Nabi, yakin dadi wong apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane para kiai ngijazahno nek saged sampean maos niku sing kata laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Niku sifat-sifat intine Kanjeng Nabi ten mriku. Mantun maghrib sampean waca ping 7, mantun subuh sampean waca ping 7. Insyaallah mungkin kula sampean gampang ketempelan akhlakipun Kanjeng Nabi. Nek wis ketempelan akhlake Kanjeng Nabi, setan ora iso nggodho sampean. Kalah nafsune sampean, mergo ana jiwa sampean ana tempelan sifat-sifate Kanjeng
Nabi intine urusan karo Gusti Allah kudu apik, urusan karo podo menungsane kudu apik, urusan hidup sebagai warga negara ya kudu apik. Mencintai negara itu bagian dari iman. Soalnya apa? Kalau sampean iso nglakoni ibadah, iku lek negarane aman, negarane tentrem, negarane makmur, gini apa nggih? Jajal misale, bloro mawon niki umpama kok mboten aman, sampean wis bingung sampean ape selawatan ngene iki ra iso, ape ngaji ra iso, ape salat yo ra iso, ape jumatan ra iso. Soale kondisi negara ne ora aman, makane kula pesen menghadapi tahun demokrasi atau sering disebut tahun politik sebentar lagi, kula suwun tetep dipun jaga persatuan, kerukunan, persaudaraan. Gimana bang ge? Ampun ngantos kaya sing dhisik-dhisik kae lho. Wadan-wadanan sing kampret, sing cebong, sing cebong, sing kampret. Ora usum saiki. Nggih? Nggih? Ora usum. Padha-padha wong Indonesiane langkung-langkung padha-padha islame, ampun ngantos padu gegeran gara-gara beda pilihan politik. Nggih? Politik niku wasilah, wasilah kanggo ngatur negara supaya apik. Lek tatanane negara apik, engko kula sampean nglakoni ibadah niku ya sekeca. Mekaten ibu bapak ingkang kula aturaken, saestu kranten panjenengan ya dereng salat asar, mangke nek didawak-dawakke malah kula sing kedosan. Pangapunten ingkang agung, menawi ngajine mboten saged maksimal. Matur suwun Habib Ali Basura, matur suwun Pak Bupati rawuhipun, lan ibu bapak ampun bubar rumiyin ngrantos doa kasuwun ganti sanget Fadilatul Habib Ali Basura mimpin doa kula Anwar Zahid sedaya lepat lan khilaf nyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam. Salam alaika ya Rasul.
محبتها بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب نور العظيم
ورب الكرسي الرفيع ورب البحر المسجور ومنزل التوراه والانجيل والزبور ورب القران العظيم ورب الملائكه المقربين والانبياء والمرسلين اللهم ارزقنا توفيق الداعه وبعد المعصيه وصدق النيه وعرفان الحرمه واكرمنا بالهدى والاستقامه وسدد السنتنا بالصواب والحكمه واملا قلوبنا بالعلم والمعرفه وطهر بطوننا من الحرام والشبه واكفف ايدينا عن الظلم والسرقه واقدد اسماعنا عن اللغو والغيمه وتفضل على علمائنا بالنحد والنساهة اللهم اهدنا من عندك وافد علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وعزل علينا من بركاتك اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم بحق محمدا نبيك ورسولك العمي وخير المرسلين يا الله اغفر لنا ذنوبنا يا الله ampunilah seluruh dosa kami dosa kedua orang tua kami dosa leluhur-leluhur kami dosa saudara kami dosa orang-orang yang kami cintai ya Allah di antara kami yang sakit sembuhkanlah di antara kami yang terlilit hutang ya Allah mudahkanlah bagi kami untuk melunasinya ya Allah di antara kami ya Allah yang masih memiliki sifat-sifat yang tidak engkau ridhai hilangkanlah ya Allah hilangkanlah dan gantilah dengan sifat mahabbah dengan sifat kecintaan sifat ketakwaan ya Allah sifat keimanan kepadamu kepada rasulmu kepada keluarga dan sahabat rasulmu ya Allah wabil khusus pada sore hari ini kami bersaksi la ilaha illa anta wa nabiyyuka muhammadan wa rasulika ya Allah kami bersaksi tiada tuhan selainmu dan muhammad rasulmu ya Allah jadikanlah ya Rabb ngambak gabusan jati dan khususnya belora ini ya Allah dan khususnya Indonesia ini ya Allah menjadi baldatun dawil ya Allah menjadi negara menjadi kota menjadi tempat yang engkau ridhai yang rasulmu ridhai yang apapun kami laksanakan menjadi ridhamu ya Allah mudahkanlah bagi kami untuk melaksanakan apa yang engkau perintahkan dan menjauhi apa yang engkau larang ya Allah jadikanlah kerukunan atas kami Akhwah Islamiyah atas kami wabil khusus kebanggaan NabiMu ya Allah kebanggaan NabiMu ya Allah wabil khusus ya Allah jadikanlah kami pribadi yang semakin baik min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnul khatimah ya Allah bihusnul khatimah ya Allah bihusnul khatimah ya Allah yang di antara kami ya Allah sebelum kelak ajal kami menjemput ya Allah jadikanlah ya Allah kami semua menjadi orang-orang yang sempat untuk berziarah ke makam Rasulmu ya Allah untuk berangkat haji dan umrah langsung di hadapan makam Rasulmu ya Allah namun di antara ya Allah andai kata kami tidak sempat ya Allah andai kata kami tidak sempat ya Allah jadikanlah ya Allah suara kami ini didengar langsung oleh Rasulmu ya Allah السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين من أنت القبول ومن شفاعة الرسول بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم جزاكم الله حسن الجزاء خصوصا untuk seluruh panitia penyelenggara mudah-mudahan apa yang dihajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala apabila khusus kita doakan mudah-mudahan kiai kita Yai Anwar Zahid bupati kita diberikan umur yang panjang fitaatillah fitaat Rasulullah fi sihhatin insyaallah dilancarkan seluruh urusan-urusannya insyaallah apabila khusus mudah-mudahan sepulangnya kita pada acara sore hari ini seluruh dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala yang lalu dan yang akan insyaallah amin ya rabbal
alamin atas seluruh kekurangan pengampunan sangat wabila taufiq wal hidayah thumul azma wassalamu alaina ala ibadillah salihin wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.